Wis balik bapak. Joget kabeh ya. Aku tip oh. Nganggo tim suara kita anak-anak studio. Anak-anak tekuntul. Nganggo sih lagi panteng minuman. Bapak Sidik paling ohai titip senggol kanggo Bunda Akila Bos Dharma Ayu sing gadingan kan kanggo Yayu Leni sing ana ning Hong Kong Bunda Akila Yayu Akila Bos Dharma Ayu anak-anak kuntul bangga jalan-jalan Anggasari Nanggo Bapak Daskam Bos Menir Nanggo Bos Pekatul Tim Oma Kanggo Bini Raka Nanggo Wong Sing kemati rindu apa sih
kamu ambuit sing duwe jam tulan kemati rindu sampai M Badui Mas Dodi jalur langit tepung.